Sugeng siang lur, ini dari Sedan Rembang. Kanggo dulur-dulur sing urung ngerti visi 18 iki lho jagunge awale minggu iku nglawe-nglawe bar dipupuk sepisan niku langsung metuti kancane. Mergo ngancepke oyot sik, jari sapa sing godhonge ra iso ijo iki lho delok jagungku. Oh ijo-ijo godhonge ombo-ombo, dinggo buntel tempe iso iki. Pengen roh tongkolane ya iki lur. Kayak ngene iki tongkolane. Jos tenan. Oh, gede-gede. Muput tekan pucuk. Oh, gede-gede lur. Mantep hasilnya. Apa gede nih? Jadi ora usah ragu nanem biji 18 nek. Bobot hasilnya mantep hasilnya.